Nyong ora perlu dadi wong sugih, nyong perlune dadi wong cukup. Nggo tuku sawah cukup, nggo bangun omah cukup, nggo nyekolahna bocah, nggo mondokna bocah, nggo tuku Pajero, nggo lunga haji. Itu namanya egosentrik. Apa tuh egosentrik? Ibadah itu nggak cuman sholat. Kalau ibadah cuman sholat, namanya egosentrik, ibadah yang hanya individu dengan Tuhannya saja. Tapi kalau wong sugih tandane luwih, nek luwih ana bocah yatim bisa nyantuni, ana pembangunan musola bisa ngrewangi, ana wong fakir miskin duafa bisa melu maringi daharan, ana kurban Idul Adha bisa melu nyembelih. Ini namanya wong sing lebih. Ngomong iki dibantah maning, sedekah ngenteni sugih. Loh, sugih yang bagaimana dulu? Sugih yang dimaksudkan Nabi laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghina nafsi. Sugih itu bukan hanya dari derajat pangkatnya ataupun dari banyaknya banda, tapi sugih adalah wong sing paling cukup atine. Ada orang sawahnya luas, tapi ada anak yatim gak mau nyantunin, berarti itu bukan wong sugih walaupun sawahnya luas. Ada orang mobilnya Pajero, tapi tetangga sebelah kekurangan gak mau ngasih makan, walaupun punya mobil Pajero, udu wong sugih nih. Ada orang rumahnya gedongan, bangunannya mewah, tapi tetangga sendiri umahnya reot, gubuk reot, sampai orang jompo terbengkelai, ada anak yatim yang gak tersantuni. Maka walaupun rumahnya mewah, lantai dua, tapi karena nggak mau sodako, namanya bukan orang sugih. Maka punten-punten, wong sugih niku tandane luwih. Bahkan wong sugih niku memang bertanggung jawab sampai Idul Adha saja. Kurban untuk wong sugih adalah hukumnya sunnah muakkadah, sunnah yang amat sangat dianjurkan. Maaf, Buku, saya mau tanya, Buku, ya. Ini giliran, tadi kan Kiai udah ditanya, Pak Manten, Pak Kapolsek, Bu Sekjam lama nanti. Mohon izin, Bu Sekcam, eh, Bu Sekcam, Bu Kuwu, di sini di Desa Waringin Sari, kemarin pas Idul Adha, kurbannya itu sapinya berapa, kambingnya berapa? Subhanallah, katanya sampai ora bisa dihitung. Ya Allah, sombong banget Bu nih kok. Nyong nanti dibalang kulit kacang, Bu. Ibu gemes sama saya, ya Allah. Jangan kulit kacangnya yang dilemparin, gelangnya Bu yang dilemparin. Si ibu mah. Jadi sapi sama kambingnya sampai bisa dihitung, Bu, Masya Allah, jerake banget. Tandane Waringin Sari wonge sugih-sugih. Allahumma. Misalnya begini, maaf ya Kiai, kemarin di perbatasan Jawa Barat sama Jawa Tengah, Cipari tepatnya, itu 1 tahun yang lalu ada kasus dan saya disuruh menjelaskan karena saya juga kaget. Ada organisasi datang dan organisasi ini membolehkan dan mengajarkan kepada warga masyarakat di Cisuru, Kecamatan Cipari, bahwa ternyata di sana organisasi neka itu apa ya Bu? Ya datang begitu, bukan orang situ, neka, dan ternyata membolehkan nyembelih kambing satu bisa buat kurban wong sekeluarga. Rame tuh dan banyak yang ikut organisasi itu. Yang ikut siapa ya? Jelas wong pelit medit beditil bakhil kucre jelantir kayak upil kudanil. Ana sing katut baik gumune kok. Akhirnya begini, memang orang organisasi neka ini dia ini menafsirkan ada hadisnya memang. Hadis ini malah riwayat dari At-Tirmizi bahwa dulu Kanjeng Nabi memang pernah kurban kambing satu buat kurban sak keluargane Kanjeng Nabi. Bahkan seluruh umat muslim dapat berkah dari Kanjeng Nabi nyembelih kurban kambing satu. Tapi ternyata asbabul wurudnya, asbabul wurud itu sebab musabab hadis itu ada. Sebab musababnya itu hadis muncul karena dulu pas waktu Kanjeng Nabi nyembelih kambing satu kurban buat sekeluarganya Kanjeng Nabi, Ternyata sedang ada pagebluk. Jadi Kanjeng Nabi pun pernah diberikan ujian pandemi, Bu, kayak paceklik berkepanjangan. Sehingga Kanjeng Nabi aja tersisa kambing tinggal setunggal. Orang-orang kaya pun tiba-tiba miskin karena memang nggak bisa kerja karena gara-gara pagebluk itu tadi. Yang akhirnya tersisalah kambing tinggal setunggal, tetap disembelih oleh Kanjeng Nabi untuk menggugurkan hukum sunnah muakadah nyembelih hewan kurban di hari raya Idul Adha. Lah, zaman sekarang ini di Indonesia, halo, anu ngajinya sampai jam 5 sore kan? Ibu kuat? Ngaji sampai jam 5 sore kuat? Bapak-bapak sanggup? Ah, bapak sanggup, ibu kuat, aku melu-melu. Gini gini. Jadi di zaman Kanjeng Nabi pernah keparingan ujian pagebluk sehingga kambing satu aja dikurbankan buat sekeluarga. Tapi kan lagi paceklik dan betul-betul miskin semua keadaannya. Lah, di Indonesia sekarang udah nggak ada desa satu miskin, satu desa miskin semua, nggak ada. Nyatanya yang nerima BLT numpake motor Vario. Yang nerima PKH kalungnya dawane tekan wudel. Berarti di Indonesia udah nggak ada orang miskin kan, Bu? Orang miskinnya aja nerima BLT, nerima BLT-nya naiknya motor PCI. Jadi kemarin ada tetangga saya, ada kasus juga nih. Kiai, saya tahu nih antara kambing sama sapi buat kurban itu lebih utama kambingnya ketimbang sapinya. Soalnya ketika Nabi Ismail akan disembelih oleh ayahnya, oleh Allah diganti kambing bukan diganti sapi. Tapi saya Kiai, alhamdulillah tiap tahun kurbannya kurban sapi karena keluarga saya 7. Saya cari kemaslahatan, Kiai. Karena kalau nyembelih nganti ping 7, melas tukang jagale, tenaga kami juga kurang. Jadi sekali klekek biar sapi satu begitu, Kiai. Oh ya nggak apa-apa kalau itu memang lebih maslahat, boleh. Dan terus saya mau tanya, Kiai. Tanya apa? Tetangga saya itu yang tanya. Saya ini punya sapi limosin, tahun ini rega 53 juta. Akan saya kurbankan buat Idul Adha tahun ini. Lah saya tanya hukum, kalau kurban sapi harga 53 juta itu bisa buat kurban wong 8 apa ora? Wong 8. Lha dening luwih siji. Maksudnya kepriye Pak Kaji? Kaya kiye kiyaine. Nyong kan keluargane 7. Tapi tahun kiye putune nyong ana sing umure setahun setengah. Lah ujarku umur setahun setengah kan si cilik arep tek pangku nang nyong. Lah kan sapi ini gede. Maksudnya arep keslempetna kuwi bocah. Nah mulane nyong takon, kuwe nek sapi rega 53 juta bisa nggo kurban wong 8 apa ora? Ternyata kiai saya jawabnya lebih pinter, Bu. Saya juga kaget kiai saya jawabnya, ya bisa kurban sapi 53 juta nggo wong 8. Tapi kan putune jenengan umurnya sih setahun setengah. Sapine gede, ki putune sampean nggon matatak mandan angel. Apa maning sapine dhuwur, kan kudu mencolot dhisit. Nah, ben bisa mencolot ki kudu ana ambal-ambalane, kudu ana undak-undakane, kudu ana tanggane sing nggo mencolot. Nah, sing nggo mencolot ditukokna wedhus siji. Dadi sapi siji kena nggo wong 8, iya, tapi bancikane wedhus siji. Heeh. Percuma nyong takon karo sampean, Kiai. Ya gimana lagi? Soalnya maaf nih, saben Idul Adha bulan Dzulhijjah ini kan penghujung bulan Dzulhijjah, Bu. Mesti ada pertanyaan-pertanyaan macem-macem. Sampai kemarin aja bapak-bapak pas Idul Adha bikin status di story. Kenapa hewan kurban rata-rata laki-laki? Karena yang perempuan jangankan berkurban, karena dia ngaku salah saja nggak mau. Dia ke wong lanangnya tek kon ketemu karo nyong nggih. Nyong sale wadon soalnya ki nyong. Gini-gini. Ini pakai fikih, Bu. Kitab fikih manapun baik I'anatut Thalibin, Bajuri dan lain-lainnya itu menjelaskan kurban sapi atau kambing jenis kelamin betina hukumnya boleh dan sah-sah saja. Puas-puas. Tapi walaupun kurban atau akikoh diperbolehkan pakai kambing atau sapi yang berjenis kelamin betina, ya tetap walaupun wedus atau sapi wadon kudu keadaan sehat dan tanpa cacat. Yang kedua, dipastikan si sapi atau si kambing ini dengan dalam keadaan sedang tidak hamil kaya kuwe. Nah, berhubung penjual kewan ora siap alat USG, ini kan dijelasin, Bu, biar jenengan paham. Lah, nek kewan pitik mah nek miliki bisa mung didulep. Begini, begini. Kalau udah cerita bab fikih, maaf ya, jorok itu nggak jadi jorok karena nun sewu dadi ngilmu kaya kuwe, Bu. Nek ayam memeti kan bisa ditiliki kuwe, aja ditulep ya, Bu, ya. Bisa ditiliki nganggo jentik, ya kan. Tapi kalau kambing sama sapi kan nggak bisa ditiliki. Paling pakai alat USG lah, namanya bakul kewan karena siap barang anu alat USG. Akhirnya paling bakul kewan ngucap, "Ini kambing udah saya pisah. Jadi ini kambing sedang tidak berhubungan sama kambing lanang. Insya Allah ini si kambing dalam keadaan sedang tidak hamil." Bareng dituku sampai rumah buat hewan kurban, bareng disembelih, dibuka wetenge, jebulan cempene. Sah-sah saja, tetap sah karena ketidaktahuan sih, Bu. Cuma inilah kenapa antara hewan jantan sama hewan betina buat kurban lebih ahsan. Saya ulang, lebih ahsan, lebih utama pakai hewan berjenis kelamin jantan. Bisa pakai jenis kelamin betina binti wadon, cuma wadon kuwe repot plus merepotkan. Wong wadon 86% mikirnya pakai rasa, sehingga repot dan merepotkan. Imam Syafi'i aja untuk membuat kitab penelitian bab, maaf, haid datang bulan sampai berbelas-belas tahun. Apalagi namanya perempuan, dari 100% badannya 10%-nya tulang, 10%-nya lagi daging, dan yang 80%-nya adalah amarah yang meluap-luap. Kalau istri lagi marah, suaminya aja bingung membedakan mana istri sendiri dan mana harimau Sumatera. Jadi kalau perempuan secara ilmu psikis 86% mikirnya pakai rasa, sehingga wong lanang bapak-bapak secara riset keilmuan 86% mikirnya pakai logika. Jadi kalau wong lanang jengkel rata-rata diem, meneng. Lah, nek ana wong lanang jengkel kok nun sewune cerewet, itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Iya. Soalnya beda kalau sama perempuan. Wong wadon jengkel karena 86% mikirnya pakai rasa. Wong wadon iku nek jengkel ngecomplang iki knalpot bocor. Rong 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 rong. Apa be disampai-sampai kena. Jenenge wong wadon, dia wae duit 50 be ngecomprang. 50 sing ngapa? Tak kowe ngerti ya, Pak, duit 50 zaman sik ora payu. Ngerti dewek, bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tak pada bodon barangan dalam maning liburan terus mangkat sekolah. Pemene kayak izin, Pak. Urung liburan ari ngendi-ngendi, ana ari waterpark Majenang apa kepriwe. Isin maning ngene muslimatan celak bedak gincun tang kabeh lagi centek Rafiani. Stilistik store arisan durana sing wagan kondangan retet-retet nang ndi ora. Meniki kutangku siji jenenge tok ral rawi lengene pedhot be. Nek karo teles ganti kok awake duit 50 nggo ngapa. Ora mung wong wadon Jawa Tengah, Jawa Barat juga pada pakai kue. Maka kalau perempuan, maaf maaf ya, saya juga perempuan, saya woman support woman, dan saya mengakui wong wadon iku nganggone rasa tersinggungan wong wadon. Maka bukan berarti wong wadon tersinggungan dan mikirnya pakai rasa sehingga logikanya nggak jalan. Tidak, wong wadon tetap cerdas, otaknya tetap jalan. Cuma maaf maaf nih, kalau perempuan ingin menjadi wong wadon independen, bukan menghilangkan rasa feminimnya, tapi mengolah rasa feminimnya, rasa tersinggungannya untuk lebih manfaat. Apalagi seorang wanita terjun ke dunia politik. Niku kudu bener-bener bijaksana, jangan tersinggungan. Karena wong wadon niku memang tersinggungan. Nyong-nyong dhewe ki kuwe. Tujuane pe diserampang kulit kacang, nyong ora jengkel. Serampang maning ora apa-apa ngono. Tenang, tenang, Bu. Maka kalau seorang perempuan terjun jadi public figure, jadi tenggene dunia politik, dunia kepemerintahan, sampai nonton selebgram, ada artis, sampai mubalighah, niku mboten pareng tersinggungan. Tersinggungnya, tapi rasanya niku kudu diolah. Niki lah memang perempuan, malah justru lebih lebih cerdas ketimbang wong lanang karena pakainya rasa, pakainya insting. Suaminya di kantor ngelirik wong wadon liya, istri di rumah kerasa. Iya betul, jangan macem-macem ya, Pak. Perempuan itu rasa niku paling lebih keasah ketimbang wong lanang. Jenenge wong wadon. Tepuk tangan dulu dong buat wadon. Baru kali ini jadi wong wadon rasanya sombong banget aku. Kembali malih. Jadi wong sugih memang tanggung jawabnya berat. Anu ngaji ini sampai jam 5 sore kan? Enggak tok nyong maksudnya. Wong sugih punya kewajiban untuk sadar di dalam hartanya ada hak-haknya. Ada haknya siapa? Haknya anak yatim, fakir, miskin, du'afa. Sampai wong sugih kok kemarin Idul Adha tidak berkurban, gak apa-apa. Cuma masa iya, motor PCI ketuku, umahe gedongan, kalungnya dawane tekan wudel, masa wedhus siji ora ketuku, kan isin karo wudele. Yang sugih nggak berkurban, nggak apa-apa, karena kurban itu kesadaran masing-masing pribadi wong sugih. Cuma yang sugih tidak ikut berkurban disunahkan oleh Kanjeng Nabi tetap nyembelih hewan unggas peliharaannya sendiri. Jadi ketika Idul Adha yang sugih-sugih nggak kurban sapi, nggak kurban kambing, nggak kurban kerbau, silahkan nyembelih hewan unggas peliharaannya sendiri, bebek, ayam dan lain sebagainya. Anu ngisor wit kene, wit kelapa. Assalamualaikum. Ibu punya peliharaan duwe ingon-ingon, apa ingon-ingonnya? Kucing. Ini yang saya maksud wong wadon 86% mikir nganggo rasa. Ya bener sing jawab, salah sing takon. Duwe ingon-ingon, duwe apa? Kucing. Ya bener sih. Tapi spesifik di awal saya udah menyampaikan hewan unggas. Kucing itu bukan unggas, Ibu. Kucing itu mamalia, dia nggak bertelur. Dah takon kalau wong lanang banyak lah. Babane, orang Sunda panggilnya apa? Bapak anak, bapak nasaha. Ah, bapak na budak ye. Bapak na, bapak na, bapak nasaha. Dan sewu Pak, bapake kagungan gadah ingon-ingon. Gadah napa ingon-ingone? Manuk. Jangan dikeprokin dulu, saya lagi mikir. Bentar jenengan ketawa guyu manuk apa? Ini yang dimaksud nang bapak ngisor jeruk. Manuk kayak gue manuk sing ana matane. Kalau manuk yang gak ada matane mah gak boleh disembelih. Soalnya kalau disembelih sing kelangan sampean. Ibu mah wis pada baik takon karo wong kene nyelentak kabeh adoh banget. Pokoke pas Idul Adha wong sugih yang tidak berkurban dianjurkan untuk nyembelih ingon-ingon unggasnya dewek, ayam, bebek, entok, basur. Kok nggak punya ingon-ingon, belilah daging ayam murah kita ngerasa setengah kilo. Nggak doyan daging ayam gimana? Tuku iwak laut ora apa-apa. Dimasak yang enak ketika ada yang Idul Adha. Dalam rangka apa? Yang sugih nggak berkurban tapi kon nyembelih kewan unggas ingon-ingone dewek adalah dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, dan menghilangkan rasa geragas, you know. You know geragas? Geragas is emangas. Geragas mangas ke artinya apa? Bedoyan. Di sini ada wong sugih geragas. Ada wong sugih geragas kuwe wis jere ngakune sugih, ora kurban, malah ngarep-arep bagian. Malah pas Idul Adha sengaja ora masak, cengklungan ngenteni bagian. Jarene bukuwu. Wedhuse nganti ora kena dietung. Sapine nganti 27. Masak nganti 4:30 sore daging tekan kene. Kaya geus terlanjur bumbune diuleg. Kaya ke sindike sate disiap-siapna. Bathok tepes mbak-mbak dadi areng. Masak sapi 27 daging tekan kene. Sapa jadi panitiane? Niku jenenge gragas. Maka punten, walaupun yang nyembelih hewan kurban itu raketang secuil daging kon nyicipi, artinya apa? Wong sugih yang berkurban tetap ora ketang setitik go keluargane dapat bagian, tapi kan hanya beberapa persen. Jangan jenengan maaf nih, yang kurban wis orang urung kurban muni ngucap, kowe engko ya sing nyembelih uli ndase. Gara-gara wis krungu sing nyembelih kue diupai ndase, ngene nyembelih nganti tekan dada kene. Berarti ora kurang ndase gulu-gulune katut kabeh. Jadi begini, kalau Anda punya kambing satu mau dikorbankan, kok ternyata biayanya pas-pasan, titipkanlah ke masjid. Ada urusan kepanitiaan, Pak, saya punya kambing satu dan ini saya paling punya jatah 1.000, mbok arep nggo tuku rokok atau mbayari si sing nyembelih, monggo lah urusan mangke dibagi terserah. Aja kaya Dewi Persik, kurban sapi dadakan RT-ne nganti digugat barangan, saken werna temen. Ya terserah panitiane dibagikna karo sapa. Sing terpenting ngerti hak-haknya sing arep dibagikna gue sapa. Arep kurban sapi siji ping dadakan wong sak antere jagat Indonesia krungu kabeh. Jadi begitu mending. Contoh, ini sapi, Pak. Umpamane mboten saged ngomong langsung ya ana utusan lah. Kula pun tuku bentuk sapi niki, saya pasrahkan ke masjid mriki. Terserah arep disembelih kapan, sing penting kula nyuwun ini sapi atas nama kurban sekeluargane kula wong 7. Ini binti ini bin sapa, monggo. Mangke arep dibagikna monggo kersa. Kok perlu biaya? Paling yen nun sewu nek kula nembe bisa mbayari sing nyembelih karo sing jagal, sing liyane monggo lah rembugan urunan dan lain sebagainya. Itu kan lebih gamblang seperti itu di awal ketimbang malah sing tetel uli dengkile, sing tanggane uli buntute, kulitnya digawa sapa, malah sing kurban, Bu, kados niku. Maka saya punya satu adat dalam keluarga saya, kalau saya nyembelih hewan kurban memang mboten kula titipaken teng masjid. Karena masjid kami pasti sing kurban niku kathah. Maka hari tanggal 10 Dzulhijjahnya silakan masjid terlebih dahulu. Kula terima hari keduanya tanggal 11. Karena niku mboten mengurangi keabsahan ataupun pahalane kurban menurut saya. Karena kurban niku kan karena memang mengkurbankan dan nyembelih sifat iri dengki, justru kita ngengguyup rukunaken warga masyarakat. Mantune bapake kula ngucap kakak ipar saya, Pak, disembelih tanggal 10 nang apa pas Idul Adhane? Supaya mandan mantep kayak gue mesti dia kebagiannya dina kepindo. Ternyata selembut pikiran bapak saya ngucap, men warga mbok arep tetel nang masjid pas dina pertama. Tapi dina kedua ora ketang karo mangan sega kepok lah nang gubuke dhewek kene. Ora ketang wedang-wedang teh pahit ben ngrukunaken tangga teparo, sehingga kula setiap Idul Adha niku mesti kula nggone nyembelih teng hari kedua. Karena saya ndak mau ngriwuki kepanitiaan yang sudah ada. Walaupun kula ibaratnya mampu ku nyong bayari tukang jagal dhewek, nyong mampu bayari tukang tetel piyambak, tapi kula pikir untuk keguyup rukunan warga. Sehingga kula wingi mikir, oh kaya kiye pikirane ramane nyong. Oh nggih, terima kasih. Hitungnya cepat ya pakai quick count soalnya ini. Soalnya nun sewu sangat, makanya iki kula sampaikan kangge garis bawah. Maaf nun sewu sangat karena tenggene kurban hari raya niki adalah tidak hanya sekedar wong sugih ingkang menggugurkan sunah muakkadah. Tapi gotong royong tangga lingkungan. Nyatane kula jadi mikir, oh, jebule tanggane nyong ki luar biasa. Nikmat rezeki yang tiada tara adalah punya tetangga baik, Bu. Nikmatnya luar biasa, sehingga kula sampai-sampai matur teng bapake kula, lanang wadon, sing wadon masak, sing lanang tetel tenggen kula. Niku ben taun nanti jumlahe niku 70 luwih tenggene gubuke kula. Nggih pun siap snack, mawi mengko bar tetel karo masak, gari diamplopi 100-100 nang ramane nyong. Lah, nek sing tetel mesti milih dina keloro nang nggonku iki kuwe. Jenengan ora usah mulai pindah ring tanggane nyong, ngebuat-buat nyong dadak. Alhamdulillah, hari ini dari gelar sorban membutuh temen ki rasanya. Panitia ora modal banget ya gini. Hasil gelar sorban dari panjenengan untuk MWC NU Langensari, kemudian untuk gedung madrasah kita Nurul Barokah, mendapatkan dana sebesar 9.094.200 perak rupiah. Oh, jadi kalau orang sini dapat banyak itu dikeprokin. 9.094.200 perak rupiah adalah sebagai tanda bahwa Anda hadir di sini ikhlas, bahkan ngesuk niki 9.094.200 perak rupiah tenggene akhirat untuk sebagai tanda karbatil khotif, gone nyebrang siratal mustaqim kayak kilat menyambar, langsung dapat sorga, lep ber langsung tekan sorga. Allahumma. Bau banget rokok, kayak nggak kuat. Kalau wong ngerokok sanggawe mah nggak masalah, tapi kula niku mandan fobia karo mambu rokok sing urung disumut malah. Ini betulan, Bu. Bapak saya itu ahli hisab, ahli ngerokok. Lah, sarungnya perampang kabeh. Nek agi mulang kula, udut niku ya Allah, nggak mandek-mandek. Sampai kadang tengah wengi kentongan rokok niku bekasnya niko puntung rokok kan siana anu mbakone niko siana cengkeh niko ya gesan ya gesane niku puntung rokoke niku diuculi, mengko dilintingi nganggo kertas tulis jan nggo udut. Jane ora udut gue mikir ora cerdas lah. Ya Allah, nganti sawangen dean kayane kok makan aku ya ramane nyong. Jadi kalau masalah bau rokok asapnya sih nggak masalah monggo, tapi nek anak puntungnya rokok nang bekas kae ajang go madang jan kesup banget ramane ya Allah, sana asbak dewek kayak berudut puntung rokok pada nang bekas ajang madang paling sebel niku kula. Mulane iki mah budut banget jan ora modal banget panitiane kok. Wis direwangi narik sedakohan bareng. Guyonan-guyonan. Mboten napa-napa. Ana bekas udute jenengan niki. Ya Allah, pantesan bluarungan banget. Mesti kan udut-udut sintren ketenger. Sing diudut kemlek iki banget. Ngomong-ngomong jam berapa? Jam berapa? Jam berapa? Jam 5. Jam berapa? Ah, jam 2. Jam 2 waktu Indonesia Waringin Sari. Saya nggak percaya. Subhanallah. Jam 3:45. Tadi saya persis salam jam 2 loh, Bu. Ini jam 3:50. Kuwi jarang kayak ceramah suwene kayak gue. Ngene pantesan bayaranku paling larang gue. Guyonan-guyonan. Dan sewu, saya seneng ngaos teng masyarakat umum seperti ini, apalagi ngajine kados niki niki asik banget iki. Jadi ibu-ibu nggak usah mawi lungguh teng kursi, lemprakan kados niki niki. Dan panggungnya nggak usah terlalu tinggi, niki paling seneng model saya ceramah kados niki. Karena memang kalau bapak-bapak kersane sing tebih mawon ben mboten nyetrum-nyetrum, Bu. Ya mbok nganti tekan bengi kempi-kempi mumpuni kan. Terus nuwun sewu paling enak ngaji begini. Jadi saya mikir ada komunikasi yang terjalin. Alhamdulillah, inilah kami RT 08 Purwodadi Waringin Sari. Tepuk tangan dulu dong buat kepanitiaan kita luar biasa. Mohon izin ngapunten sangat karena ini sudah jam 4. Saya ndak mau sholatnya asar terlalu kecorokatan. Jadi mohon izin kalau Bu Sekcam tadi belum sempat pidato sambutan. Udah buku yang belum sambutan. Kalau buku belum sambutan besok ngundang sendiri pribadi ya buku. Maaf ya, Pak Manten, rival Anda tambah soalnya ini. Mau besok arep nyalon maning, apalagi tahun sekarang katanya mau 9 tahun, walaupun belum ketok palu, entah 9 atau 6 tahun. Yang penting mudah-mudahan kita dikasih pemimpin yang adil, pemimpin yang aman. Allahumma. Ya Allah, berasa lagi kampanye nyong. Alhamdulillah, tang pundi-pundi kula bersyukur fans saya rata-rata Mbah Nini. Nggih Bu, kata sangat nini-nini sing ngefan teng kula. Malah nek sing saumurane kula jarang, Bu, tapi katahe nini-nini kuwi padha ngefan aring nyong. Nyoya bersyukur Nini Korlina. Ayo Sartina. Soale nek nini-nini justru sing akeh duwite. Sallu ala Nabi Muhammad. Saya menyampaikan ini kalau anak jenengan nggih pernah putra, Bu. Anak-anak zaman sekarang ini taunya dan hanya mengerti kalau orang tuanya wafat mati ya warisane dibagi. Tuh anak-anak zaman seniki ngerti kayak gue. Sampai terkadang hanya gara-gara warisan kalau sedulur kandung nanti takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan kalau sedulur kandung nang dalan kepapasan plengos-plengosan. Ana wong kene kayak gue? Ana wong kene kayak gue? Mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentukannya? Na'udzubillahi min. Maka ciri-ciri ahli waris sing waras. Kula ulang. Sok kayak gue Bu, jawabannya memang dan kayak Sunda temenanan nang Jawa Barat ini. Nyaman dan karo direwangi bener mikir dewekan. Saya ulang. Sok kayak gue dong aneh. Iya ulangi maning. Kula ulang. Nah kayak gue. Ciri-ciri ahli waris sing waras geniku makin niki teng Qatrul Ghais, diantaranya kersa nyarutangi utang tinggalane wong tua. Kenapa ada orang tua sedo wafat gak ninggalin warisan kok malah ninggal utang? Karena terkadang orang tua semasa hidupnya arep nembung utang karo anake kuatir diploroki nang mantune. Arep njaluk duit karo anake kuatir mbok nanti ngrusuhi usahane anak. Mulane kena apa dengan amat saya bangga, saya orang NU, panjenengan orang Nahdlatul Ulama. Kalau baru ditinggal sedo oleh sanak family apa maning teng tiyang sepuh, biasane ahlul bait, keluarga sanak sedulur, ahli waris mengadakan kenduri selamatan mitung dina, betul? 40 leres, 100, betul? Nanti acara nyewu sampai acara haul adalah dalam rangka birrul walidaini, bagusit yang sepuh walaupun ba'dal maut. Karena ternyata jenazah sampai hari ini di dalam kuburan setiap mayit niku berdoa kali Gusti Allah. Apa doanya? Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, Allahumma ja'al ahli, tulung dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi wong-wong sing pada rajin ibadah. Lah kok malah anak ahli waris, anak kandung ketika ziarah maring kuburane wong tuane malah takon nomor togel. Lah malah ki mah ditunjuk-tunjukkan. Nang kuburan takon, "Mbah, ki nomore pira, Mbah?" Enggak habis fikri saya. Ayo pikir. Ternyata kita yang masih hidup berdoa, orang yang sudah mati juga berdoa. Bentene bedanya, orang kalau masih hidup ketika berdoa kepada Gusti Allah ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah. Dan setiap doanya mendapatkan ganjaran pahala. Tapi kalau orang sudah mati, walaupun di dalam kuburnya tiap hari berdoa, doanya si mayit di dalam kubur ada kesempatan diijabah oleh Allah, tapi tidak mendapatkan ganjaran. Maka yang diharapkan oleh Gusti Allah ketika kita datang ke dunia, kullu mauludin yuladu alal fitrah, dengan keadaan yang baik, maka ketika kita kondur uih ka bumina Gusti Allah, wis. Kemudian nek ngomong bahasa Sunda karo muncrat-muncrat iki kok. Ngapunten nggih, Kiai. Mbak Kiai kawit tau nggih mesem. Bocah kok lenjeh temen. Ngapunten nggih, Kiai. Kula niki nanu dasare kados niki, Bu. Jenenge wis diomongi nang bapak buyung nyong. Mboten parang lenje-lenje, Bu. Jane sore niki nggih termasuk wis mandan mareni. Cuma kadang-kadang kelalen. Nah ya aku anggar ora lenje ora oleh akeh. Akeh jamaah maksudnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten nggih, Kiai. Nang dadi ra kepenak pindah kene lah karo Pak Manten. Pak Manten nun sewu, kalau semanten dados kepala desa berapa periode? Nambah setunggal, nyalon malih kalah karo buku. Subhanallah. Lah ya nang dendi wong wadon ki ngalah-ngalahna Pak Kuwu. Lah lagi semanten kabeh dari 100% yang hadir niki 98% ki wadon kabeh. Aja pada sembarangan karo wong wadon. Maaf nggih Pak Manten, guyonan niki. Walaupun kita wong wadon nggih wong wadon sing duwe adab, Bu. Khairun nisa ummati nisaul Madinah, kata Nabi. Perempuan yang paling baik umatnya Kanjeng Nabi adalah perempuan Madinah. Sahabat bertanya, "Lah, dene wong wadon Madinah, nang apa udu wong wadon Waringin Sari?" Karena nyampe kumun. Nang apa ya? Ternyata Kanjeng Nabi mangsuli udu wong wadon Waringin Sari. Karena wong wadon Madinah pertama wedi karo Gusti Allah, yang kedua isin nek ora ngaji. Ya wong wadon Waringin Sari ya wedi karo Gusti Allah. Nyatane jilbaban kabeh. Kan wedi karo Gusti Allah. Yang kedua ngaos ana muslimatan, fatayatan, majelis taklim kathah. Tapi kenapa dudu wong wadon Waringin Sari? Kadang-kadang wong wadon Waringin Sari nek agi jengkel kuwi ngodek-odek. Sok tahu, sok tahu. Jarene sok tahu. Mbak Putri niki mboten lagi sok tahu kula, Mbah. Subhanallah. Nembe kenong diseneni nang Mbah Putri. Jare nyong cerita kaya gue sok tahu. Padune nyong ngurung payu lagi apa? Begini. Kenapa perempuan harus ikut pengajian muslimatan rutinan? Karena perempuan sepinter apapun, setinggi apapun jabatannya, kalau ngerti agama gak mungkin menyepelekan suaminya. Soalnya hari ini sekcamnya ibu-ibu, sekcamnya perempuan, Bu. Kuwunya juga perempuan. Loh, ini perempuan-perempuan berdikari. Maka biar kita nggak salah paham nih, di dalam pernikahan itu ada yang disebut mahrul misli. Saya ulang. Mahrul misli, yaitu gede cilike mahar disesuaikan dengan kampungnya calon pengantin perempuan. Contoh, anu Pak Manten, pada mantannya tetap ketakon yang manten melas nemen. Buku nanti buku. Non sewu Pak Manten, ya Allah, sampai kumisnya bergetar. Mohon izin, Pak Manten, kalau di Desa Waringin Sari mahar itu rata-rata berapa juta? Oh, sejuta, setia, jujur, dan nyata. Oke. Wong wadon kon mangan jujur, iya. Jujur kacang hijau. Bubur iya. Biar adil saya tanya sama Mbah Kiai mawon, sing lebih netral niku mesti Pak Kiai. Anu, nun sewu, Kiai. Mriki teng Waringin Sari mahar niku rata-rata pinten juta ya? Oh, kados niku, nek karo Mumpuni jere mandan larang. Oke, dari jawaban Romo Kiai ugi wangsulane Pak Manten bisa disimpulkan mahar di Waringin Sari sesuai dengan kemampuan calon pengantin kakung. Begitu ya, Bu? Ini kenapa saya tanya, soalnya harus pakai riset. Di Kalimantan Selatan, saya diundang pengajian di sana Kalimantan Selatan rata-rata mahar niku 60 juta, guys. Soalnya Mbak Kiai wau ngendika, Mbak Kiai Haji, nek karo Mumpuni 10. Lagi nang Kalimantan Selatan wis 60, masa uli Mumpuni 10. Ngapunten, Kiai. Oke, kali ngunjuk man mboten napa-napa, Kiai. Guyonan, Kiai, nun sewu sangat. Soalnya begini, di Kalimantan Selatan itu komoditasnya, penghasilannya itu rata-rata adalah pengusaha bos iler. Ih, iler bukan sembarang iler, ilernya iler manuk walet. 1 kilogram iler manuk walet itu harganya paling murah 9 juta, Bu, dan pernah mencapai harga 1 kilo 29 juta, ekspornya ke Cina. Jadi kalau udah masuk hotel Cina yang bintang 5, satu porsi makanan yang dasarnya adalah iler walet niku sampai dibanderol 4,9 juta. Iler. Ora usah takon ilere sampean. Wong aku ilerku udah kebebeh nyong. Jadi di sana rata-rata pengusaha kelapa sawit kali pengusaha bos iler. Jadi kalau di sana mahar kok 60 juta wajar lan memper. Lah teng mriki Mbah Yai, Pak Manten ngendika rata-rata mahar di Desa Waringin Sari niku sesuai kemampuan calon pengantin kakung. Soalnya kalau mahrul misli adalah gede cilike mahar disesuaikan dengan kampungnya si calon pengantin perempuan. Contoh niki. Di Waringin Sari rata-rata mahar 5 juta. Berarti kalau standarnya adalah 5 juta, wong jare wau Pak Kiai Mumpuni 10. Berarti kan ya sengi sorenya berarti kan 5. Kalau rata-rata 5 juta, berarti calon pengantin kakung kalau mau dapet orang Waringin Sari, niku kudu ngerti standare. Nggak boleh terlalu mahal dari 5 juta dan tidak boleh terlalu murah dari 5 juta. Kalau terlalu mahal atau terlalu murah dari 5 juta, nanti jatuhnya hukum kepada makruh tanzih. Apa itu makruh tanzih? Makruh yang mendekati ke haram. Contoh, bunga anake ayu gede dolen kuning, irunge bangir, mripate belalak, irunge mincis, lambene tipis, meringis-meringis. Saking ayune nganti semok, semok, denok, denok, montok, montok. Ini pakai ol-olah kubro. Dume saking ayune bapake ngucap, "Ki merganake nyong ya ayu ya sekolah kuliah, ki nek ora 100 juta ora tek lepas." Dia udah buat standar sendiri tuh, maka jatuhnya makruh tanzih. Mau rata-rata 5 juta, standarnya 100 lah, mau ke Waringin Sari ya dadi perawan tua kabeh. Kaya sing ngomong. Anda dari tadi diam-diam menghanyutkan ya, Bu. Baru kali ini loh ada pengajian ngarani jerip mubalighonya perawan tua. Ya Allah. Si 27 tahun emang udah tua? Emang udah tua? Ini saya kasih tahu ya. Saya sampai 27 tahun belum nikah itu bukan gak laku. Tapi belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Puas, puas. Sallu ala Nabi Muhammad. Kalau terlalu mahal dari standar, makruh tanzih. Kalau terlalu murah dari standar juga makruh tanzih. Walaupun nikah itu cuman cincin terbuat dari besi, sah nikahnya, tapi tetap kurang syarat maharnya. Jadi yang namanya terlalu murah dari standar pun nggak boleh. Contoh kemarin tuh di Jawa Timur ada seorang perempuan menerima mahar hanya sebuah linggis, sah nikahnya, tapi tetap kurang syarat maharnya. Kalau emang kuat imannya sih nggak apa-apa, kuat kupingnya kandel monggo. Mesti kan tetangga pada ngegosip. Ih, berarti besok malam pertama ya dilinggis ya. Kalau kupingnya kandel sih nggak masalah. Cuma khawatirnya makruh tanzihnya adalah ketika berumah tangga kemudian di satu hari terbentur masalah, mesti sing wadon ngotek-ngotek. Namanya perempuan karakternya begitu. Kalau lagi marah, hal yang udah kelewat aja diungkit-ungkit. Ini wong wadon apa maning kok anu mahare linggis lah, entek bersih. Wong wadon ngucap, Pak, dadi bojone ora sakakian pola. Kelingan sampeyan bojo karo kan modal kolor-kolor tok. Lakinya aja piye modal kolor-kolor tok tapi kan ana linggise. Nih, jadi saya ingetin Bu, saya juga sedang mengingatkan diri saya sendiri. Wong lanang, kepala rumah tangga, walaupun hanya jadi tukang macul, walaupun hanya jadi seorang kuli bangunan, walaupun satu hari cuma dapat hasil 80.000, tapi beliau seorang kepala rumah tangga meniatkan cari nafkah, maka 80.000 tetap bisa nyukupi kebutuhan keluarga. Beda sama istri. Walaupun istri niatnya cari nafkah untuk ngempani nyukupi kebutuhan keluarga, walaupun gajinya lebih besar ketimbang suaminya, boten saged nggih nyukupi. Kaget nyong. Ya bocah kecil nggak apa-apa, lagi penasaran. Cacal tek zoom rongose kayak gue Bu. Arep ngezoom rongose malah kebablasan naring meripat, ya ora apa-apa. Nggak apa-apa, Pak. Anake anu putane panjang lagi penasaran mawon ki jajan yang nggone tuku dolanan bisa aktif temenanan apa ora. Di on maring mencelorote ring merongos. Niki tekan apa tadi kelalenan? Tekan. Oh iya, istri kalau niatnya non sewu cari nafkah buat ngempani keluarga, niku nggak mungkin cukup walaupun gajinya lebih besar ketimbang suaminya. Jadi maaf punten, kalau ada seorang istri hari ini Anda sampai membandingkan, ben aku pas lagi single jadi pegawai toko nyekel duit terus, siki bareng anaknya 3,5. Soalnya anaknya selahir 3 nang wetenge si separuh. Barang kayak anaknya 3,5 lah jajan pentol bara keturutan. Jan wong lanang ora becus gone golek rezeki. Bukan masalah nggak becusnya. Zaman sekarang cari nafkah niku susahnya luar biasa. Walaupun cuma 80.000 Ibu, tapi di dalamnya iso nyukupi kabeh kebutuhan keluarga. Karena suami cari nafkah, disitulah rizkinya seorang perempuan. 80.000 mesti ya cukup. Jadi kalau masih punya suami, maaf nih, bikin WhatsApp ya sing hati-hati. Aja nyinggung perasaannya seorang suami. Jadilah wanita karir yang independen. Jangan mau dikekang oleh seorang suami. Jadilah wanita yang cerdas, terginas, akas, dan berkualitas. Kalau janda rata-rata sugih Bu. Kenapa? Karena dia cuma mikir sendiri dan untuk anaknya. Terus akhirnya mesti sugih. Apa maning perawan tua, sugih luar biasa. Soalnya nopo, masih mikir buat diri sendiri. Suami pun dulu begitu. Pas belum punya istri, gone necis. Tapi ketika udah punya istri dan anak, tentunya akan merubah pola hidup dan pikirannya. Pramilo panjenengan hari ini nggak usah mawi mikir-mikir sing ini itu macam-macam. Cari nafkah buat ngerewangi suami, monggo diniatkan seperti itu. Jangan hanya kepingin, nun sewu, mindah satu kewajiban geniku istri yang jadi tulang punggung, malah mboten barokah. Tapi nek niate nyong tek ngerewangi bojoku nggone golek nafkah, insyaallah malah jadi barokah. Niku wanita karir yang sesungguhnya. Jadi wanita karir itu bukan cuma mubaleghah, bukan hanya buku, bukan hanya sekcam. Wanita karir yang sesungguhnya adalah karena memang dia memutuskan untuk berumah tangga, ngrumati putra putrine, justru jenengan suksesnya luar biasa. Selain apa? Wanita karir, ibu rumah tangga, sibuke ngungkuli presiden. Cerdasnya ngungkuli insinyur. Bisa kok, ya Allah. Sing cilik digendong nang Arab, sing buri digendong nang geger. Bisa sikile karo ngepel gasru, gasru, gasru. Tangane karo ngrajang brambang. Kuwi insinyur urung mesti bisa kaya kuwi. Sibuke ngungkuli presiden, kawit isuk nganti isuk maning, dina-dina pegawean tok. Nah, ulang, kula ulang. Ibu rumah tangga niku kawit turu nganti mapan turu maning, dina-dina isine pegawean. Aja gugupan. Tekan ngisor rung tak tok tak tok. Jenengan niki wanita-wanita solehah, bahkan pengajian hari ini pun karena mungkin sore hari sehingga sing rawuh rata-rata ibu-ibu. Tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu yang begitu solehah luar biasa, yang keprok utangnya lunas kabeh. Sing amine banter ketara utangnya akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Nun sewu, saya dapat titipan amanah. Amanah niki dari panitia. Mohon izin, anu ngajinya sampai jam 5 sore kan? Ya tak kontok nyong. Soalnya ini dapat titipan amanah dari panitia dan karena amanah wajib saya sampaikan. Mohon izin Bu Sekcam, Bu Kuwu, Pak Kapolsek, Pak Babinsa, Mbak Kiai, Pak Kiai sedoyo, dan Bapak Ibu ingkang hadir. Ini saya menyampaikan amanah dari panitia. Mumpuni wede kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Wih, medeni temen nggih. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar RT 08. Kursa RT tok niki wontenaken pengajian semeriah ini. Ih, tepuk tangan dulu dong buat RT 08. Yang keprok bisa berangkat haji. Ibu pingin berangkat haji? Pengen berangkat haji? Udah daftar apa belum? Astagfirullahaladzim. Pingin berangkat haji tapi belum daftar. Dadi anu ceritane ki mung kepingin-kepingin tok. As-sawab qadru ta'ab, gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan untuk ibadah. Gak ada yang gak mungkin, Bu. Di Kudus kemarin ibu rumah tangga penjual pisang tiap hari nabung 10.000, 20.000 tiap hari konsisten. Bareng 40 tahun di tahun 2023 bisa berangkat haji. Tergantung niatnya, jam kepingin-kepingin tok. Wong nyong daftar rama biyungku, Bu. Niki informasine insyaallah tahun 2025 baru saged naik haji. Bareng bapak kali bonek kula pun kula daftaraken haji wis jatuh tanggal ketentuan, kula kok ternyata mak saya, ibu saya, biyung kula wingi dadakan mriyang. Kula nggih kaget, Bu. Umure jane tesih 53 tahun. Tiba-tiba sakitnya niku stroke, ada gumpalan darah teng pembengkakan di otak, kemudian sarafnya langsung kena, mboten saged meriksani sebelah, sampai jantung, ginjal, paru-paru, komplikasi biyunge kula. Akhirnya bareng kula beto rumah sakit, bapake kula tumbang sakit kepikiran. Akhirnya dua orang tua kami, bapak ibu kami di rumah sakit bareng. Rumah sakitnya benten malih. Sehingga kula mikir, ya Allah, kayak durung payu rabi. Nah, nunggoni wong tuane rumah sakit jan pikiran mana-mana banget, yakin, Bu. Lah bareng bapake kula yang sembuh duluan, nembe dirawat sekitar seminggu langkung ke rumah sakit, jebule bapake kula tipes. Lajeng akhire bapake kula matur, "Mumpuni biyungmu nggone mriyang mandan nemen, sing kejaluk ndang sehat. Lah kok lunga kajine tahun 2025. Ngagenen mamakmu malah mripate sebelah mboten saged mriksani. Lah bapakmu yang mriyang-mriyangan. Nganah kowe disit sing mangkat, tapi jagane biyunge." Lah terus bapaknya mboten mangkat kaji? Sing mangkat kaji biyungmu, tapi biyungmu balik kaji, nyong statusnya numpak kaji. Nyong ya kadang batin ya keramane nyong iki. Wong ngerti-ngerti bojone bagi mriyang, kowe sing lawak bae ramane nyong. Jebule nyong mandan lucu mungkin nuruni ramane nyong dean, Bu. Kemudian niki informasi maning. Amanah yang kedua dalam rangka ikut merewangi bahasa planet ngendi gue merewangi, dalam rangka ikut merewangi pembangunan rehab Madrasah Nurul Barokah. Ada sini Madrasah Nurul Barokah? Ada. Sebelah mana madrasahnya? Sebelah timur. Timur sebelah mana? Oh kana, ya Allah. Ki nyong takon nyong duwong kene, bapak meneh ngisor papringan yang ngumeti. Ibune merga sibuk lagi kipasan, astone ora gelem ngacung. Wetan sebelah pundi ngene semur kaya tok. Nganggo bahasa isyarah. Untung nyong mandan paham angger iki berarti nang kana. Untuk merewangi pembangunan rehab Madrasah Nurul Barokah yang berada di sebelah sana. Kotak infak sodakoh jariahnya dan dalam rangka membangun gedung MWCNU Kecamatan Langensari, duit sodakohnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue besar tina, cuma kebablasan gue maca. Non sewu sangat niki sepindah panjenengan hadir di sini adalah dalam rangka silaturahim. Yang kedua adalah kangge pengawasan, dan yang ketiga niki ngapunten sangat badhe disuwuni sedekahan. Ngapunten sangat menawi disuwuni infak sedekah jariah, ikhlas mboten? Betul ikhlas. Kalau ikhlas nih nanti sodakonya dimulai dari saya dulu. Nyong kudu melu sodakoan. Konek nyong ora melu sodako jenenge Ustazah Jarkoni. Sangajar bisa nglakoni. Dadi nyong sing sodako disit. Ini nanti yang mau ngasih sodako asisten saya yang jilbab merah. Tapi walaupun nanti yang nyemplungin sodako asisten saya, tapi kan duitnya duitnya nyong. Ya kan terjelasna disit panjenengan mboten salah paham. Lah nanti jenengan sesuai kemampuan. Kalau saya udah sodako nembe muter, soalnya nun sewu supaya akadnya jelas. Niki kita ganti peraturan di pengajian. Kalau muslimatan khususnya nun sewu, kotak infak muter itu disampaikan akadnya. Ini sodako infak jariah buat ini buat itu. Ketika mboten disampaikan kemudian kotak infaknya ijik-ijik muter nun sewu. Terkadang yang mau ngasih niku bingung ki sodakoan apa sih? Padahal nek ngerti jane lebih mantep. Oh, nggo santunan bocah yatim yang 10 Muharram. Yang tadinya mau ngasih 10.000 kan akhirnya jadi 20.000. Maka jenengan sesuai kemampuan. Sing dadi soang ndoke segede ndok soang, sing jadi bebek ndoke segede ndok bebek, yang jadi ayam telurnya segede telur ayam, yang jadi manuk merpati ndoke segede ndok manuk merpati, sing dadi manuk piit ya rasa memaksakan ndoke segede ndok banyak. Melas gone dadi emprit dobolen. Sesuai dengan kemampuan. Dan nih sodakonya buat gedung MWC sekaligus kangge bangun rehab madrasah kita Nurul Barokah. Betul Kiai? Jenengan milih arep dadi soang apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi soang? Jadi soang mental orang Langensari, mentale wong sugih. Cita-citanya kepingin dadi soang. Soang adalah telur yang ukurannya paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 100.000. Soang 100, bebek 50, ayam 40, manuk darat 30. Berarti emprit pira? 2.000. Aduh temen kaceke lagi darah bawa 30 masih nggene emprit 2.000. Gelange selengen dinggo kabeh. Masya Allah nini kaji. Gelange selengen dinggo kabeh, ali-aline prentol-prentol sekeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa wis sedekah nggo gawe madrasah 2000 kan isin karo wudele. Dami. Monggo, kotak infaknya muter, Ibu, dimulai dulu dari saya. Sodakonya dari saya sini, dari panggung nggak apa-apa. Ya, nanti sholawat sareng-sareng. Ah, persiapan monggo. Ibu-ibu ngerokok sak dompet, Bu. Yang nggak bawa dompet utang dulu sama sebelahnya. Eh, besok kalau ketemu disarutangin. Bapak-bapak silakan ngerokok sak kathok. Weh, Pak Kaji sarungan, Pak Manten sarungan, berarti ora kathokan. Ya wis. Serogo-rogo silakan monggo, kotak infaknya muter sinambi baca sholawat. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah, kotak infaknya tetap keliling, sorbannya tetap jalan untuk efisien waktu. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wong seneng sedekah niku ibarat nandur wiji siji tukule 7. Halo. Halo. Ya, belakang masih sadar? Alhamdulillah. Kebagian snack enggak nih? Enggak kebagian? Oh, kebagian, alhamdulillah. Memang dari keluarga besar Purwodadi udah siap snack sampai 7.250,5. Alhamdulillah. Yang kebagian snack mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Halo. Halo. Orang sodako itu ibarat nanem biji satu, tukule 7. Nandur wiji hiji, tukule 7. Setiap tangkai nanti cabangnya 100. 100 ping 7 pinten, Bu? 700, masih ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah akan menambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki sebab senang sedekah. Amin Allahumma. Tur nuwun Pak Kiai sedekah, jamaah sedekah, Pak anu Ibu Sekcam buku sedekah, bakul pun sedekah, tukang tandur, tukang matun sedekah, mumpuni sedekah. Pak Kapolsek juga ikut sedekah, ya Allah, maaf ya Pak Kapolsek, udah duduknya bareng sama sound system. Mohon izin banget nih, Pak Kapolsek. Sebenarnya tadi saya bilang sama Pak Anu, sama panitia, sebenarnya Pak Kapolsek gak ngasih sodakoh juga nggak apa-apa. Soalnya saya tahu sendiri gaji Kapolsek itu nggak seberapa. Betulan, Bu, Kapolsek itu gajinya paling banter 7 juta. Ih, paling tunjangan tuh ya 29,7 juta lah nyong. Sepanggungnya belewi sekang gaji Pak Kapolsek sebulan gue, bayangna. Maaf ya, Pak Kapolsek, ya Allah. Ah, Pak Kapolsek bareng Ibu. Alhamdulillah, hari ini kita memberi, kita cari hikmahnya. Pak Kapolsek sampai sak garwane derek, sak nyonyain derek, matur nuwun sangat, Pak Kapolsek. Mohon izin ya, Pak Kapolsek, dulu kakak saya itu nyalon polwan, Pak. Udah daftar dan administrasi, tertiba para kiai itu melarang kiai anu kakak saya nggak boleh jadi polwan, Pak. Soalnya kakak saya laki-laki. Ya kan nggak boleh kan, Pak, laki-laki jadi polwan, nyalahi kodrat namanya, Pak. Tapi akhirnya saya tuh yang ngelanjutin, saya nyalon polwan, Pak. Bareng saya nyalon polwan, ini langsung ditolak sama akademi kepolisian, Pak. Soalnya yang pertama tinggi saya nggak nyandak, Bu. Yang kedua ya gigi saya pating cerongok, nggak masuk saya jadi polwan. Tapi ya saya itu orangnya nggak putus asa, Bu. Gimana ya supaya saya jadi keluarga kepolisian Republik Indonesia? Waktu itu Bu, anu Bu Bayangkari, saya itu mau jadi polwan nggak jadi. Akhirnya banting setir, saya nyalon Bayangkari kepingin jadi bojo polisi. Udah ngebet banget waktu itu, Bu. Saking ngebetnya ya, saya itu sampai ngampalin sumpahnya polisi, Bu Bayangkari. Gini sumpahnya Pak Kapolsek begini. Tri Brata, kami polisi Indonesia 1, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2, menjunjung tinggi kebenaran dan keadilan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Tiga. Pengin tahu lanjutannya, Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Pengen tahu yang ngundang dewek modal. Maaf ya, Pak Kapolsek. Terima kasih udah ikut sodakoh, adalah satu kehormatan bagi kami dan semangat bagi kami. Kalau ada pejabat abdi negara, polisi itu abdi negara, Bu. Polisi, TNI, abdi negara. Kenapa disebut abdi negara? Karena ngabdi itu masih mengharapkan gaji. Kuwu, Bu Kuwu juga abdi negara. Soalnya apa? Nggak cuman gaji, sebengkok-bengkoknya barang dirah. Mumpuni juga ngabdi, soalnya masih mengharapkan amplop. Abdi juga nih. Jadi titel tertinggi hari ini Banser. Siapa? Banser. Kalau di TNI ada TNI Angkatan Darat, Angkatan Laut, Angkatan Udara. Banser itu TNI Angkatan Langit. Kenapa Angkatan Langit? Nggak gajian, nggak bayaran. Boro-boro gajian bayaran, kadang-kadang rokok ya metu. Seragam beli dewek, anak topi baret tuku dewek, sepatu ganteng banget deh, modal dewek. Paling cuma ngarep-ngarep berkate kiai. Tepuk tangan dulu dong buat Banser. Titel tertinggi Banser kenapa? Berkhidmat. Kalau orang udah titelnya berkhidmat, serang ngarep-ngarep gaji, cuma mengharapkan ridhonya Allah. Amin Allahumma. Sodakonya tetap muter, sorbannya tetap keliling. Saya mewakili segenap keluarga besar MWCNU Kecamatan Langensari, keluarga besar pembangunan rehab Madrasah Nurul Barokah mengucapkan sing maringi matur nuwun sanget, sing boten maringi kebangetan banget, sing etok-etok turu tek dongakna lemu kaya sapiku. Makasih. Mudah-mudahan sodako panjenengan tambah barokah, kanggo nolak bala narik rizki, rizki sing gawa manfaah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus sing duwe duit bangun musola karo duite. Ya duite dek masa kon duit tetanggane. Bareng gelem semaur ora kanggo. Mulane nek ana wong ngomong aja ditabraki disit. Rampung durung ning ngomong. Kita dewek. Ya masa nyili duitnya busek cam. Ada orang bangun musola, silakan. Yang punya duit bangun musola karo duite. Ora tambah dewek. Nggak punya duit, silakan bangun musola pakai tenaganya. Kok toh ternyata tenaga nggak kuat, duit nggak ada duit. Ana wong bangun musola bisa ngrewangi apa? Ngrewangi pikir. Kiai, ini karena musola kita non sewu, wakafnya nu sepetil. Jadi punten-punten kiai, kita harus bisa melihat dari jenis bangunannya. Soalnya punten, terkadang banyak orang baru takbiratul ihram gara-gara kacane kambanen, tempat wudune niku tesih ketinggal teng kaca. Ngene takbiratul ihram sing wudu lagi karo jonteng-jonte bokonge. Allahu Akbar weruh bokong. Jadi kiai, ini gimana ya supaya yang di dalam musola, yang di dalam langgar nggak langsung lihat bokong. Nah ini kudu dipikirkan bareng. Sepertinya sepele mikir begitu, tapi itu ilmu. Karena memang bangun musola nggak cuman ini duitnya, ini tanahnya, nggak cuma bisa begitu, tapi harus dimusyawarahkan secara bersama. Maka tadi saya lagi membahas di dalam kitab Azkarun Nawawi, masuk ke dalam masjid tidak boleh ngobrol-ngobrol babagan duniawi. Maka kalau mau pengajian rutinan khususnya, silahkan kita cari di serambinya saja untuk mengantisipasi biar nggak kebablasan ngomong masalah yang macem-macem. Maka Nasoihul Ibad, kitab Nasoihul Ibad nabai, barang siapa masuk ke dalam masjid maka sudah dianjurkan dalam keadaan suci berwudu. Kalau umpamanya belum keadaan berwudu karena niatnya cuma ngaji rutinan, silahkan langsung memang boleh diganti membaca Baqiyatus Sholihah. Kenapa kok masuk masjid sudah dalam keadaan suci berwudu? Guna melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Kalau niatnya cuma mau rutinan, Maka ya silahkan dalam keadaan tidak berwudu, nggak apa-apa, cuma diganti sholat tahiyatul masjidnya dengan membaca baqiyatus sholihah empat kali. Apa itu baqiyatus sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar quwata illa billahil aliyil azim. Itu namanya baqiyatus sholihah. Jadi saumpama jenengan cuma mau berangkat rutinan tuh ke masjid, maka panjenengan belum berwudu, nggak bisa melaksanakan sholat tahiyatul masjid, nggak apa-apa, diganti membaca baqiyatus sholihah berapa kali? Empat kali, baru satu kurang tiga. Ini grup rebana dari mana? Sukarahayu, Kecamatan Langensari. Oh, bukan? Desanya Waringin Sari, berarti beda dukuh di sini. Bu Kuwu, oh beda dusun. Dusun sebelah. Sebelah mana? Oh, sebelah sono. Ini karena semangat saya sawer dulu biar tambah semangat. Iya, sama-sama. Nggih, sami-sami, giliran nampa saweran nampane ini banter. Mohon izin, Bu Kuwu, saya seneng nyawer santri. Ini santri ya? Santri tapi mandan tua setitik. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Kalau santri lagi belajar mendawamkan solawat. Tapi kalau biduan dengan muncrat ngomong, mandan mundur setitik. Nek muncrat bok balonnya jedor. Kalau biduan ya alhamdulillah, Bu, sekarang banyak biduan udah pakai jilbab, muga-muga istiqomah. Cuma rata-rata biduan yang masih maaf-maaf seronok, Bu, bajunya kan pada kurang bahan. Wong di Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna, de wutel disogi celobong udara. Nganggo rok mini, rok pacet, maaf-maaf nih, blekan mburi nyerempet silit mburi, blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Lah wis kaya kuwi nggone numpak motor metata. Jadi SMS, maaf, silit meletak separo. Cara berpakaiannya kalah kalau buah di pasar. Sekarang buah di pasar kan malah pada kelambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal, buah blimbing. Aku mlebet maring gone kene anu Desa Purwodadi nyawer kek ketewel be pada jaketan. Tong tolang. Sing tesi pentil namanya tong tolang, sekakange tong tolang jenenge gori, sekakange gori belum nangka. Makanya kalau ada orang ngomong didengerin dulu. Ada kelas-kelasan, Ibu. Sing tesi pentil cara-cara babal. Puas-puas. Babal binti tong tolang. Sekakange babal gori, sekakange gori ketewel, nek wis mateng jenenge nangka. Nangka tok. Aja ditambah-tambahi. Nangka wungkul. Anak-anak ini nek ngaji perbatasan Jawa Tengah karo Jawa Barat kayak gini nggih. Lawas banget ya nyong ora ketemu karo wong daerah bahasa ngapak-ngapak, Bu. Saya dengar-dengar ya orang kota Banjar, Pangandaran, Ciamis yang perbatasan dengan Jawa Tengah niku, maaf ya, nenek moyang leluhur niku dari Kebumen ya. Belum mirenge. Oh, pantesan Kebumen bahasane mirip, tekan Ngulon, Bayan dan lain sebagainya. Bayan ti Prorejo, Buayan. Bahasane teh si bahasa ngapak. Kenanya anggar ketemu ngapak malah geget dewek nyong kok, Bu. Soalnya ya saya itu kalau ngaji di daerah Jawa, walaupun sama-sama Jawanya, terkadang yang di pengajian itu bukan orang Jawa ngapak, sehingga saya nggak bisa bawa bahasa ngapak niku mboten saged. Karena nuwun sewu sangat bahasa ngapak niku yo benten malih kali bahasa sing burine identik belakangnya pakai o. Kados contoh Brebes, walaupun bahasane kayak ngapak, tapi ngapaknya beda dengan Cilacap, Banyumasan. Pak, kathah bahasa yang berbeda. Mulane kula nek ngaji teng luar daerah Banyumasan, kok sebenarnya mikirnya double. Mikirnya niku pertama mikir materi, yang kedua mikir penyampaian bahasa, susah. Apalagi kalau di daerah Sunda, saya harus pakai ora ketang setitik bahasa Sunda lah, wilujeng sumping. Iya kan kudu pinter bahasa. Jane tukang ceramah. Akang Haji Sarbana Palit. Palit naka Cimalaya. Akang Haji Sumangga calik calikna saaya aya. Lanjut kasok apa lagi? Nuwun sewu, punten-punten. Jadi kemarin saya itu udah daftar Dangdut Akademi, Bu. Tapi nang Indosiar langsung ditolak. Jere nek nyong melu Dangdut Akademi mbok juara siji ngalah-ngalah Lesti kayak gitu jere. Lanjut ngaji bae lah. Tekan apa kita diklalen lah. Oh iya. Nek karo bahasa wong ngapak jan niku mikire kuwi sepisan, mikir materi tok. Inyong ceramah karo mikir, pikiran ora mikir, mikir. Lawas banget kula mboten ketemu wong ngapak. Kemarin saya ngaji diundang di Kesugihan, saya sedang menyampaikan masalah bab sodakoh. Sodakoh suami kepada istri itu ada sodakoh wajibnya. Apa tuh? Wong lanang yasir, wong lanang sugih, benghar. Ngono karepe lah wong yang belajar sakitik wis mandan alhamdulillah. Benghar. Wong lanang sugih sedekah wajib ama istrinya dalam satu hari, satu tahun, dalam satu tahun minimal membelikan baju untuk istrinya 1 tahun 2 kali. Wong lanang sing sugih lo ya. Wong lanang sugih, Kapolsek manten, Pak Kiai, tuang lanang benghar. Sodakonya membelikan baju kepada istri 1 tahun minimal 2 kali. Nah saya tanya tuh sama ibu-ibu di Kesugihan, sini bapak-bapaknya beliin beliin istrinya baju apa enggak? Anak sing caplah ngaeng. Lama banget saya nggak pernah dengar bahasa ngaeng. Sampai mikir ya Allah, benar-benar ya, Indonesia itu ada 720 bahasa yang berbeda. Sedangkan Jawa aja ada Jawa Ngapak, Jawa Wetanan, Jawa Solo, Jawa Bahasa Keraton dan lain sebagainya. Apalagi masalah Sunda, ada Sunda Reang, ada Sunda Jawa, ada Sunda Alus, ya Bu ya. Iya, jadi punten-punten saya krungu ngaeng jan geget ke pingkul-pingkul ngaeng. Kalau cuman boro-boro itu masih simple, tapi kalau udah boro-boro sambil nggak percaya, lo ngaeng. Saya jambe rumah sih kepingkel-pingkel krungu bahasa ngaeng. Ini yang ketawa mesti satu bahasa dengan saya soalnya. Sehingga dari tadi ini rasanya pecah banget, mungkin karena lama saya nggak ngaji di tengah pekarangan begini. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, gara-gara benghar. Emang kalau bahasa Sunda itu pakai tenaga dalam ya Bu ya. Benghar. Benghar. Sugih itu bukan wajib fardu, tapi sugih itu perlu. Saya ulang. Sugih bukan wajib fardu, tapi sugih itu perlu. Loh, wong sugih kan tandanya lebih. Nggak cuman cukup buat diri sendiri. Nyatanya di dalam kitab Azkarun Nawawi, kita kalau lagi sholat fardu, dianjurkan ketika sedang baca tahiyat akhir, mau ngucap salam, maka di pertengahannya ditambahkan doanya Kanjeng Nabi, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Itu kata kitab Azkarun Nawawi. Jadi kalau mau tahiyat akhir tuh, mau ngucap salam, ditambahin Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, jadikanlah saya ini orang yang dikasih hidayah, dikasih petunjuk, dikasih kekuatan, dan tolong berikanlah saya dan jadikan saya orang yang sugih. Sugih bukan wajib fardu, tapi sugih itu perlu. Saya ngomong begini, ada yang ngebantah. Mumpuni, mumpuni kemedunyan temen kok. Nyong ora perlu jadi wong sugih, nyong perlune dadi wong cukup. Nggo tuku sawah cukup. Nggo bangun omah cukup. Nggo nyekolahna bocah, nggo mondokna bocah, nggo tuku Pajero, nggo lunga haji, itu namanya egosentrik. Apa tuh egosentrik? Ibadah itu nggak cuman sholat. Kalau ibadah cuman sholat namanya egosentrik. Ibadah yang hanya individu dengan Tuhannya saja. Tapi kalau wong sugih tandane luwih. Nek luwih, ana bocah yatim bisa nyantuni. Ana pembangunan musola bisa ngrewangi. Ana wong fakir miskin duafa bisa melu maringi daharan. Ana kurban Idul Adha bisa melu nyembelih. Ini namanya wong sing lebih. Ngomong kuwi dibantah maning. Sedekah ngenteni sugih. Loh, sugih yang bagaimana dulu? Sugih yang dimaksudkan Nabi laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghina nafsi. Sugih itu bukan hanya dari derajat pangkatnya ataupun dari banyaknya banda, tapi sugih adalah wong sing paling cukup atine. Ada orang sawahnya luas, tapi ada anak yatim gak mau nyantunin, berarti itu bukan wong sugih walaupun sawahnya luas. Ada orang mobilnya Pajero, tapi tetangga sebelah kekurangan gak mau ngasih makan, walaupun punya mobil Pajero, udu wong sugih nih. Ada orang rumahnya gedongan, bangunannya mewah, tapi tetangga sendiri umahnya reot, gubuk reot, sampai orang jompo terbengkelai, ada anak yatim yang gak tersantuni, maka walaupun rumahnya mewah, lantai 2, tapi karena nggak mau sodako, namanya bukan orang sugih. Maka punten-punten, wong sugih niku tandane luwih. Bahkan wong sugih niku memang bertanggung jawab sampai Idul Adha saja kurban untuk wong sugih adalah hukumnya sunnah muakkadah, sunnah yang amat sangat dianjurkan. Maaf buku, saya mau tanya buku, ya ini giliran tadi kan kiai udah ditanya, Pak Manten, Pak Kapolsek, Bu Sekjam lama nanti. Mohon izin Bu Sekjam, Bu Sekjam, Bu Kuwu, di sini di Desa Waringin Sari kemarin pas Idul Adha kurbannya itu sapinya berapa, kambingnya berapa? Subhanallah, katanya sampai orang bisa dihitung. Ya Allah, sombong banget ku nih kok. Nyong nanti dibalang kulit kacang, Bu. Ibu gemes sama saya, ya Allah. Jangan kulit kacangnya yang dilemparin, gelangnya Bu yang dilemparin. Si ibu mah. Jadi sapi sama kambingnya sampai bisa dihitung, bu, masya Allah jerake banget. Tandane Waringin Sari wonge sugih-sugih. Allahumma. Soalnya begini, maaf ya Kiai, kemarin di perbatasan Jawa Barat sama Jawa Tengah, Cipari tepatnya, itu 1 tahun yang lalu ada kasus dan saya disuruh menjelaskan karena saya juga kaget. Ada organisasi datang dan organisasi ini membolehkan dan mengajarkan kepada warga masyarakat di Cisuru, Kecamatan Cipari, bahwa ternyata di sana organisasi neka itu apa ya Bu? Ya datang begitu, bukan orang situ, neka, dan ternyata membolehkan nyembelih kambing 1 bisa buat kurban wong sekeluarga. Rame tuh. Dan banyak yang ikut organisasi itu. Yang ikut siapa ya? Jelas wong pelit, medit, betitil, bakhil, kucre, jelantir kaya upil kudanil. Ana sing katut baik gumune kok. Akhirnya begini, memang orang organisasi Neka ini dia ini menafsirkan ada hadisnya memang. Hadis ini malah riwayat dari At-Tirmizi bahwa dulu Kanjeng Nabi memang pernah kurban kambing satu buat kurban sak keluargane Kanjeng Nabi. Bahkan seluruh umat muslim dapat berkah dari Kanjeng Nabi nyembelih kurban kambing satu. Tapi ternyata asbabul wurudnya, asbabul wurud itu sebab musabab hadis itu ada. Sebab musababnya itu hadis muncul karena dulu pas waktu Kanjeng Nabi nyembelih kambing satu kurban buat sekeluarganya Kanjeng Nabi, ternyata sedang ada pagebluk. Jadi Kanjeng Nabi pun pernah diberikan ujian pandemi, Bu, kayak paceklik berkepanjangan. Sehingga Kanjeng Nabi aja tersisa kambing tinggal setunggal. Orang-orang kaya pun tiba-tiba miskin karena memang nggak bisa kerja karena gara-gara pagebluk itu tadi. Yang akhirnya tersisalah kambing tinggal setunggal, tetap disembelih oleh Kanjeng Nabi untuk menggugurkan hukum sunnah muakkadah nyembelih hewan kurban di hari raya Idul Adha. Lah, zaman sekarang ini di Indonesia, halo, anu ngajinya sampai jam 5 sore kan? Ibu kuat? Ngaji sampai jam 5 sore kuat? Bapak-bapak sanggup? Ah, bapak sanggup, ibu kuat, aku melu-melu. Gini. Jadi di zaman Kanjeng Nabi pernah keparingan ujian pagebluk sehingga kambing satu aja dikurbankan buat sekeluarga. Tapi kan lagi paceklik dan betul-betul miskin semua keadaannya. Nah, di Indonesia sekarang udah nggak ada desa satu miskin, satu desa miskin semua, nggak ada. Nyatanya yang nerima BLT numpake motor Vario. Yang nerima PKH kalungnya dawane tekan wudel. Berarti di Indonesia udah nggak ada orang miskin kan, Bu? Orang miskinnya aja nerima BLT, nerima BLT-nya naiknya motor PCI. Jadi kemarin ada tetangga saya, ada kasus juga nih. Kiai, saya tahu nih antara kambing sama sapi buat kurban itu lebih utama kambingnya ketimbang sapinya. Soalnya ketika Nabi Ismail akan disembelih oleh ayahnya, oleh Allah diganti kambing bukan diganti sapi. Tapi saya Kiai, alhamdulillah tiap tahun kurbannya kurban sapi karena keluarga saya 7. Saya cari kemaslahatan Kiai, karena kalau nyembelih nganti ping 7 melas tukang jagale, tenaga kami juga kurang. Jadi sekali klekek biar sapi satu begitu Kiai. Oh ya nggak apa-apa kalau itu memang lebih maslahat, boleh. Nah terus saya mau tanya Kiai, tanya apa? Tetangga saya itu yang tanya. Saya ini punya sapi limosin, tahun ini rega 53 juta, akan saya kurbankan buat Idul Adha tahun ini. Lah saya tanya hukum, kalau kurban sapi harga 53 juta itu bisa buat kurban wong bolu apa ora? Wong wolu. Betene luwih siji. Maksudnya kepriye Pak Kaji? Kaya kiye kiyaine. Nyong kan keluargane 7. Tapi tahun kiye putune nyong ana sing umure setahun setengah. Lah ujarku umur setahun setengah kan si cilik arep tek pangku nang nyong. Lah kan sapi ini gede. Maksudnya arep keslempetna kuwi bocah. Nah mulane nyong takon, kuwe nek sapi rega 53 juta bisa nggo kurban wong wolu apa ora? Ternyata kiai saya jawabnya lebih pinter, Bu. Saya juga kaget kiai saya jawabnya, ya bisa kurban sapi 53 juta nggo wong wolu. Tapi kan putune jenengan umurnya sih setahun setengah. Sapine gede, kuwi putune sampean nggon matatak mandan angel. Apa maning sapine dhuwur, kan kudu mencolot dhisit. Nah, ben bisa mencolot ki kudu ana ambal-ambalane, kudu ana undak-undakane, kudu ana tanggane sing nggo mencolot. Nah, sing nggo mencolot ditukokna wedhus siji. Dadi sapi siji kena nggo wong wolu, iya, tapi bancikane wedhus siji. Heeh. Percuma nyong takon karo sampean Kiai. Ya gimana lagi? Soalnya maaf nih, Saben Idul Adha, bulan Dzulhijjah ini kan penghujung bulan Dzulhijjah, Bu. Mesti ada pertanyaan-pertanyaan macem-macem. Sampai kemarin aja bapak-bapak pas Idul Adha bikin status di story. Kenapa hewan kurban rata-rata laki-laki? Karena yang perempuan jangankan berkurban, karena dia ngaku salah saja nggak mau. Dia wong lanangnya tek kon ketemu karo nyong ge. Nyong sale wadon soalnya ki nyong. Gini-gini. Ini pakai fikih, Bu. Kitab fikih manapun, baik I'anatut Thalibin, Bajuri, dan lain-lainnya, itu menjelaskan kurban sapi atau kambing jenis kelamin betina hukumnya boleh dan sah-sah saja. Puas, puas. Tapi walaupun kurban atau akikoh diperbolehkan pakai kambing atau sapi yang berjenis kelamin betina, ya tetap walaupun wedus atau sapi wadon kudu keadaan sehat dan tanpa cacat. Yang kedua, dipastikan si sapi atau si kambing ini dengan dalam keadaan sedang tidak hamil kayak gue. Nah, berhubung penjual kewan ora siap alat USG, ini dijelasin, Bu, biar jenengan paham. Lah, nek kewan pitik mah nek niliki bisa mung didulep. Begini. Kalau udah cerita bab fikih, maaf ya, jorok itu nggak jadi jorok karena non sewu dadi ngilmu kayak gue, Bu. Nek ayam memeti kan bisa ditiliki gue, aja didulep ya, Bu, ya. Bisa ditiliki nganggo jentik ya kan. Tapi kalau kambing sama sapi kan nggak bisa ditiliki. Paling pakai alat USG lah, namanya bakul kewan karena siap barang anu alat USG. Akhirnya paling bakul kewan ngucap, ini kambing udah saya pisah. Jadi ini kambing sedang tidak berhubungan sama kambing lanang. Insya Allah ini si kambing dalam keadaan sedang tidak hamil. Bareng dituku sampai rumah buat hewan kurban, bareng disembelih, dibuka wetenge jebulan cempene. Sah-sah saja, tetap sah karena ketidaktahuan sih, Bu. Cuma inilah kenapa antara hewan jantan sama hewan betina buat kurban lebih ahsan. Saya ulang, lebih ahsan, lebih utama pakai hewan berjenis kelamin jantan. Bisa pakai jenis kelamin betina binti wadon, cuma wadon kuwi repot plus merepotkan. Wong wadon 86% mikirnya pakai rasa, sehingga repot dan merepotkan. Imam Syafi'i aja untuk membuat kitab penelitian bab maaf haid datang bulan sampai berbelas-belas tahun. Apalagi namanya perempuan, dari 100% badannya 10%-nya tulang, 10%-nya lagi daging, dan yang 80%-nya adalah amarah yang meluap-luap. Kalau istri lagi marah, suaminya aja bingung membedakan mana istri sendiri dan mana harimau Sumatera. Jadi kalau perempuan secara ilmu psikis 86% mikirnya pakai rasa, sehingga wong lanang bapak-bapak secara riset keilmuan 86% mikirnya pakai logika. Jadi kalau wong lanang jengkel rata-rata diem, meneng. Lah nek ana wong lanang jengkel kok non sewune cerewet, itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Iya. Soalnya beda kalau sama perempuan. Wong wadon jengkel karena 86% mikirnya pakai rasa. Wong wadon iku nek jengkel ngecomplang iki knalpot bocor. Rong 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 rong. Apa be disampek-sampek kena. Jenenge wong wadon, dia wae duit 50 be ngecomprang. 50 sing ngapa? Tak kowe ngerti ya, Pak, duit 50 jaman sik ora payu. Ngerti dewek bocah sekolah njaluk bayaran sepatu tak pada bodon barangan dalam maning liburan terus mangkat sekolah. Pemene kayak izin, Pak. Urung liburan ari ngendi-ngendi, ana ari waterpark Majenang apa kepriwe. Izin maning nyone muslimatan celak bedak gincun tang kabeh lagi centek Rafiani. Setelah listik, setelah arisan durana sing bagan undangan retet-retet nang di ora. Meniki kutangku siji-siji tok ral rawi lengene pedhot be. Nek karo teles ganti kok awet duit 50 mau ngapa. Ora mung wong wadon Jawa Tengah, Jawa Barat juga pada pakai kue. Maka kalau perempuan, maaf maaf ya, saya juga perempuan, saya woman support woman dan saya mengakui wong wadon iku nganggone rasa tersinggungan wong wadon. Maka bukan berarti wong wadon tersinggungan dan mikirnya pakai rasa sehingga logikanya nggak jalan. Oh tidak, wong wadon tetap cerdas, otaknya tetap jalan. Cuma maaf maaf nih, kalau perempuan ingin menjadi wong wadon independen, bukan menghilangkan rasa feminimnya, tapi mengolah rasa feminimnya, rasa tersinggungannya untuk lebih manfaat. Apalagi seorang wanita terjun ke dunia politik. Niku kudu bener-bener bijaksana, jangan tersinggungan. Karena wong wadon niku memang tersinggungan. Nyong-nyong dhewe ki kuwe. Tujuane kowe diserampang kulit kacang nyong ora jengkel. Serampang maning ora apa-apa ngono. Tenang, tenang, Bu. Maka kalau seorang perempuan terjun menjadi public figure, jadi tenggene dunia politik, dunia kepemerintahan, sampai nonton selebgram, ada artis, sampai mubalighah, niku mboten parang tersinggungan. Tersinggungnya tapi rasanya niku kudu diolah. Niki lah memang perempuan, malah justru lebih cerdas ketimbang wong lanang karena pakainya rasa, pakainya insting. Suaminya di kantor ngelirik wong wadon liya, istri di rumah kerasa. Iya betul, jangan macem-macem ya, Pak. Perempuan itu rasa niku paling lebih keasah ketimbang wong lanang. Jeneng wong wadon. Tepuk tangan dulu dong buat wadon. Baru kali ini jadi wong wadon rasanya sombong banget aku. Kembali malih. Jadi wong sugih memang tanggung jawabnya berat. Anu ngaji ini sampai jam 5 sore kan? Enggak natok nyong maksudnya. Wong sugih punya kewajiban untuk sadar di dalam hartanya ada hak-haknya. Ada haknya siapa? Haknya anak yatim, fakir, miskin, duafa. Sampai wong sugih kok kemarin Idul Adha tidak berkurban, gak apa-apa. Cuma masa iya, motor PCI ketuku, umahe gedongan, kalungnya dawane tekan wudel, masa wedhus siji ora ketuku, kan isin karo wudele. Yang sugih nggak berkurban, nggak apa-apa, karena kurban itu kesadaran masing-masing pribadi wong sugih. Cuma yang sugih tidak ikut berkurban disunahkan oleh Kanjeng Nabi tetap nyembelih hewan unggas peliharaannya sendiri. Jadi ketika Idul Adha yang sugih-sugih nggak kurban sapi, nggak kurban kambing, nggak kurban kerbau, silakan nyembelih hewan unggas peliharaannya sendiri, bebek, ayam dan lain sebagainya. Anu ngisor wit kene, wit kelapa. Assalamualaikum. Ibu punya peliharaan duwe ingon-ingon, apa ingon-ingonnya? Kucing. Ini yang saya maksud wong wadon 86% mikirnya nganggo rasa. Ya bener sing jawab, salah sing takon. Duwe ingon-ingon, duwe apa? Kucing. Ya bener sih. Tapi spesifik di awal saya udah menyampaikan hewan unggas. Kucing itu bukan unggas sih, Bu. Kucing itu mamalia, dia nggak bertelur. Dalah takon kalau wong lanang banyak lah. Babane, orang Sunda panggilnya apa? Bapak anak, bapak nasaha. Ah, babana budak ye. Babana, babana, babana saha. Nun sewu Pak, bapake kagungan gadah ingon-ingon. Gadah napa ingon-ingone? Manuk. Jangan dikeprokin dulu, saya lagi mikir. Bentar jenengan ketawa guyu manuk apa? Ini yang dimaksud nang bapak ngisor jeruk. Manuk kayak gue manuk sing ana matane. Kalau manuk yang nggak ada matane mah nggak boleh disembelih. Soalnya kalau disembelih sing kelangan sampean. Ibu mah wis pada baik takon karo wong kene nyelentak kabeh, adoh banget. Pokoknya pas Idul Adha, wong sugih yang tidak berkurban dianjurkan untuk nyembelih ingon-ingon unggasnya dewek, ayam, bebek, entok, basur. Kok nggak punya ingon-ingon, belilah daging ayam ora ketang arah setengah kilo. Nggak doyan daging ayam gimana? Tuku iwak laut ora apa-apa, dimasak yang enak ketika ada yang Idul Adha. Dalam rangka apa? Yang sugih nggak berkurban tapi kon nyembelih kewan unggas ingon-ingone dewek adalah dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah, dan menghilangkan rasa geragas. You know geragas? Geragas is mangas. Geragas mangas ke artinya apa? Bedoyan. Di sini ada wong sugih geragas? Ada wong sugih geragas kuwe wis jere ngakune sugih, ora kurban, malah ngarep-arep bagian. Malah pas Idul Adha sengaja ora masak, cengklungan ngenteni bagian. Jarene buku wedhuse nganti ora kena dietung. Sapine nganti 27. Masa nganti 4.30 sore daging tekan kene. Kaya gis terlanjur bumbune diuleg. Kaya ke sindike sate disiap-siap nak. Batok tepes mbak-mbak dadi areng. Masa sapi 27 daging tekan kene. Sapa jadi panitiane? Niku jenenge gragas. Maka punten, walaupun yang nyembelih hewan kurban itu raketang secuil daging kon nyicipi, artinya apa? Wong sugih yang berkurban tetep ora ketang setitik go keluarga.